A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kitab Hikam halaman 67 yang tengah. Qala al-musannifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amaddana bi asrarihi wa a'ada alaina min barakatihi amin. Bismillahirrahmanirrahim. In aradata, lamun ngarepake sapa sira ayyakuna ing yen to ana iku laka kedhi sira apa izun kamulyan la yafna kang ora bakal sirna apa kamulyan fala tasta'izzanna mongko aja amprih kamulyan temenan sira biizin kelawan kamulyan yafna kang bakal sirno apa izin. Jika kamu menginginkan kemuliaan, jika kamu menginginkan mempunyai kemuliaan yang tidak sirna, maka janganlah kamu mencari kemuliaan dengan kemuliaan yang akan sirna. Kepada seluruh santri-santri Mbah Jamal, Mbah Doan Kediri yang kini masing-masing sudah di tengah-tengah masyarakat, yang sudah sibuk dengan anak dan istri serta aktivitas-aktivitas masing-masing, monggo sempatkan membuka kitab hikamnya halaman 67. Kita ulangi dan kita tradisikan ngaji model kuno. Insya Allah ini sangat bermanfaat. Jika kamu menginginkan untuk mempunyai kemuliaan yang tidak sirna, maka janganlah mencari kemuliaan dengan kemuliaan yang akan sirna. Pahami sebab opo kowe dimulyake masyarakat, sebab opo kowe pengen dimulyake masyarakat. Kalau sudah ketahuan, maka buanglah sebab-sebab yang membuat kamu dimuliakan itu. Karena kalau sebab itu hilang, tidak kalau kamu mulia. Al-izzu utawi kamulyan alladzi la yafna kang ora bakal sirna, huwa yo kamulyan iku al-ghina, perkara kang semugih, anil asbabi kulliha, saking sebab-sebab, kulliha yo sekabe sebab-sebab. Kalau kemuliaanmu mergo sebab, tidak kalau itu kekal, cepat atau lambat hilang. Jadi janganlah mencari kemuliaan atau kepingin dimuliakan oleh masyarakat mergo sebab.
lek nasabmu ilang ora kowe lek dimulyakne, kecuali lek kowe berilmu dan berakhlak, walaupun tidak bernasab tetap dimulyake. Mergo mulyamu kuwi krono sebab. Jadi janganlah dimuliakan oleh siapapun mergo sebab. Biwujudi musabbibiha, kelawan wujudi zat kang gawe sebab. Al-izu utawi kamulyan, alladzi kang la yafna kang ora bakal sirna, huwa yo kamulyan iku al-ghina, kamulyan kang ora mbutuhke, anil asbabi kulliha, saking sebab-sebab yo sekabiane sebab. Jadi kemuliaan yang tidak karena sebab, itulah kemuliaan yang abadi. Biwujudi musabbibiha, kelawan wujudi zat kang gawe asbab. Li'annahu krono setune musabbib iku bakin kekal, la yafna kang ora bakal sirno sapa musabbib. Jadi kalau kepingin dimuliakan oleh masyarakat, jadikanlah Allah penyebab mulyamu, jangan selain Allah, karena selain Allah pasti sirna, sedangkan Allah pasti tidak akan sirna. Jika kalian iman, percaya, dan paham serta sadar, maka kalian paham bahwa Allah itu bakin, abadi, tidak bakal sirna. Selain Allah itu fana. Dadi lek sing mbok gul-gulke yang membuat kamu dimuliakan itu bukan Allah, piye lek ilang. Fala baqa'a fata'alluku moko utawi gumantung cumantil bihi kelawan Allah iku izzun kamulyan, la yafna kang ora bakal sirno opo alladzi. Jadi cumantil dengan Allah, gumantung sebab Allah, itulah kemuliaan yang tidak akan sirna. Kalau begitu siapa? Ya kata Allah, inna akramakum indallahi atqakum. Yang paling takwa kepada Allah itulah yang paling mulia. Jadikanlah dirimu orang yang paling takwa, orang yang paling taat dan nurut terhadap Allah, orang yang selalu berusaha membuat Allah selalu ridho dan meninggalkan semua apa-apa yang membuat Allah murka. Dengan begitu kamulah orang yang paling takwa, dengan begitu kamulah orang yang paling mulia, tidak akan sirna sampai kapanpun. Karena yang menyebabkan kamu mulia adalah zat yang kekal. Wal izu utawi mulya alladzi kang yafna kang bakal sirna apa alladzi huwa ya alladzi iku al-ghina, perkara kang semugih, perkara sesuatu yang membuat diri ini tidak butuh, bil asbabi sebab piro-piro sebab, ma'al ghaibati sertane samar, an musabbibiha saking zat kang gawe sebab. Jadi merasa dirinya itu
tidak membutuhkan apapun dan siapapun mergo sebab. Aku tidak butuh rokok batangan karena aku mampu beli pres-presan. Jadi tidak butuh utes, tidak butuh bekas puntung, tidak butuh karena aku mampu beli pres-presan. Nah, merasa dirinya kaya, kaya tidak membutuhkan apapun. Perasaan ini mergo sebab dan lupa terhadap Allah yang membuat sebab. Kalau sebab-sebab itu dicabut oleh Allah, maka kemuliaanmu hilang. Dulu dimunduk-munduk mergo sugih sebab bondo, dulu dihormati sebab nasab, dulu dihormati sebab putra kiai dan lain-lain. Kalau kiai ini mati, kalau nasabmu hilang, kalau hartamu ditelan banjir, mulya saka ndi awakmu? Tapi lek mulyamu sebab Allah, maka kapanpun dimanapun kamu tetap mulia. Li'annaha krono temen satune sebab iku faniyatun bakal fana. Sebab itu bakal sirno. Lek wis neng kuburan ora ning bedane kowe iki wong bernasab apa ora bernasab. Lek mungkar nakir pengen ngidek-ngidek ndasmu ya tetep diidek-idek. Ora mergo nasabmu, tapi mergo Allah mungkar nakir gak wani. Lek kue mulyane sebab Allah, maka mungkar nakir gak berani. Fata'aluk mongko utawi cumantil biya kelawan asbab iku izun mulyo fanin kang bakal sirno. Sirna sena kemuliaanmu itu kalau sudah di kuburan. Orang yang ceritane kowe iki putrane kiai apa duduk padha ae. Lek pancen menurut mungkar nakir atas perintah Allah, kowe kudu diidek-idek ndasmu ya diidek-idek. Ora peduli kowe putrane Rasul apa maneh cucune dan urung jelas itu cucune. Izun fanin la yabuka kang ora tetep wa ta'alluq lan utawi gumantung billahi kelawan Allah iku izun mulya la yabna kang ora bakal sirna apa mulya. Jadi menggantungkan kemuliaan diri ini sebab Allah, menggantungkan kemuliaan diri ini sebab Allah, itulah kemuliaan yang tidak akan sirna. Walaisalan ora ono iku laka kedhi sira apa illa ahaduma kejaba salah sijine mulya loro. Jadi tidak bisa tidak kamu pasti dimuliakan sebab salah satu dua kemuliaan itu. Mungkin karena sebab kamu dimuliakan, dan mungkin karena Allah kamu dimuliakan. Sedangkan yang karena sebab pasti sirna, yang karena Allah tak akan sirna dan ia kekal selama-lamanya. Li'annahuma krono temasatune li'annahuma krono temasatune kemuliaan luru iku didani perkara loro kang lelawanan la yajtami'ani kang ora bisa dadi kumpul apa karone. Fa in ikhtarta mongko lamun milih sapa sira al izza al baqiyah ing kamulyaan kang kekal billahi sebab Allah taala lam yaktir mongko ora kuwasa sapa akadun wong siji ayyudzillaka ing yento ngino sapa akad ing sira. Apabila kamu memilih kemuliaan yang kekal sebab Allah,
maka tak seorang pun mampu menghinakan dan mengasurkan dirimu. Tak seorang pun mampu menghinakan dan mengasurkan dirimu, sebab muliamu itu sebab Allah. Sehingga mungkar nakir pun tidak berani menghinamu, meremehkanmu. Nanti dipanggil Allah, mungkar nakir, siap Gusti, ojo mbok remeh nih kekasihku, gemeter mungkar nakir. Tapi lek bondomu gak mampu menghadapi mungkar nakir, opo maneh menghadapi Allah. Tapi lek nasabmu, pangkatmu, derajatmu ndak kalau sanggup menghadapi Allah, maka sadarlah kalau kepingin mulia dan dimuliakan, jadikanlah Allah yang menjadi sebabnya kamu mulia. Yuhka den riwayatake opo anna rajulan, temen setine wong lanang iku amaro perintah sapa rajul, perintah bil ma'ruf kelawan ma'ruf. Amaro perintah sapa rajul, perintah bil ma'ruf kelawan kebaikan. Li Harunah maring Khalifah Harun Ar-Rasyidi, fakharoda mongko nuli muring-muring alaihi ing atase rajul sapa Harunu Ar-Rasyidu, Khalifah Harun Rasyid. Wa kanat lan ono iku lahu kedue Harun apa baglatun bigol sayyiatul khuluq kang elek pakertine. Ada seorang lelaki memberikan nasihat baik terhadap Khalifah Harun Rasyid. Kemudian Harun Rasyid marah kepadanya, dan Harun Rasyid mempunyai bigol yang buruk pekertinya, yang jahat, yang nakal, yang tidak baik. Faqala mongko nuli ngucap sapa Harun, irbitu padha nyancango sira kabeh ing rajul ma'aha bareng-bareng sertane bigol, taktulhu moko bakal mateni apa bigol ing rajul, birumkhia kelawan sikile bigol. Ikat ini laki-laki bersamaan bigol yang jahat, maka dia akan dibunuh dengan kakinya bigol. Mergo merasa Harun Rasyid dinasihati kroco-kroco kok wani-wani nasihati, merasa dirinya mulia sehingga dinasihati benar pun nesu. Mergo sing nasihati di matanya kroco-kroco, marah. Fa fa'alu mongko padha agawe sapa kaum zalika mengkono-mengkono ikat ini laki-laki bareng-bareng bigol, biar diitek dengan kakinya modiar. Kemudian para punggawa-punggawa, para muhibbin melaksanakan perintahnya. Falam tadurrahu mongko ora melarati apa bigol ing rajul. Ternyata bigolnya tidak mampu berbuat apa-apa terhadap rajul itu. Faqala mongko nuli ngucap sapa Harun, utruhu padha mbuwang sira kabeh ing rajul fi baitin ing dalam suci kamar, wa tayyinu lan padha nemboo padha nglepo sira kabeh alai ing atase rajul albaba ing lawang. Fa fa'alu moko padha agawe sapa kaum zalika mengkono-mengkono buang, masukkan laki-laki itu ke dalam kamar dan tembokan. Kemudian pintunya tutuplah. Kemudian mereka melaksanakan perintah, dimasukkan ke dalam kamar, dikurung, pintunya pun ditembok, dikunci. Faru iya mongko den tingali sapa rajul fi bustanin ing dalam kebon, wa babul baitilan utawi lawange kamar
iku masdudun den buntu. Fa ukhbira moko diparingi kabar sapa Harun ar-Rasyid bidzalika kelawan mengkono-mengkono ru'ya, dilebokne kamar yang terkunci, pintunya pun ditembok. Ternyata rojul itu jalan-jalan di taman, terlihat jalan-jalan di taman. Kemudian berita itu disampaikan kepada Harun Rasyid. Fa'utiya moko den tekaake sapa birrajuli kelawan wong lanang. Faqala mongko nuli ngucap sapa Harun, man akhrajaka minal bait, man utawi sapa iku akhrajaka ngetokake sapa man ing sira minal baiti saking kamar. Siapa yang mengeluarkan kamu dari kamar, hai rajul? Faqala mongko nuli ngucap sapa rajul, alladzi adkhalani al-bustan, sing ngetokke aku saka kamar iku alladzi wong adkhalani kang lebokke sapa alladzi ing ingsun, dilebokke al-bustana ing taman, ing kebonan. Siapa yang mengeluarkan kamu dari kamar, hai rajul? Yang mengeluarkan aku ndoro, dia adalah orang yang memasukkan aku ke taman. Dialah yang mengeluarkan aku. Faqala mongko nuli ngucap sapa Harun, waman adkhalakal bustan, lan utawi sapa iku adkhalaka ngelebokake sapa man ing sira al bustana ing taman. Lalu siapa yang memasukkan kamu ke taman? Siapa yang memasukkan kamu ke taman? Faqala mongko ngucap sapa rajul, alladzi iku wong akhrajani kang ngetokake sapa alladzi ing ingsun minal baiti saking kamar. Jadi ditakoni muter era entek-enteke. Siapa yang mengeluarkan kamu dari kamar, hai rajul? Anu Gusti, orang yang memasukkan aku ke taman. Lalu siapa yang memasukkan kamu ke taman? Anu Gusti, orang yang mengeluarkan aku dari kamar. Loh, mau nyereren entek-entek ini kok. Faqala mongko nuli dawuh sapa Harun, arkibu padha nunggangno sira kabeh ing rajul dabatan ing tunggangan, watu fulan padha mubenga sira kabeh bi kelawan rajul al balada fil baladi ing dalam desa, wal yakulan becik ngomongo sapa ilun wong kang ngomongake ala eling-eling, inna Haruna setune Harun iku kot aroda temen-temen ngarepke sapa Harun ayudzilla ing yen to ngino sapa Harun abdan ing kawula, a'azzahu kang mulyaake ing abdan sapa Allahu Allah. Falam yakdir moko ora kuwasa sapa Harun, falam yakdir moko ora kuwasa sapa Harun. Wahai muhibbin, tunggangan ini lelaki, dan muter-muterlah di kampung-kampung, dan berkatalah bahwa ingat Raja Harun Rasyid menginginkan untuk menghina seseorang yang Allah telah memuliakan, dan Harun Rasyid tidak mampu. Jadi umumno bahwa Harun Rasyid tidak mampu menghina terhadap orang yang Allah membuat mulia. Wa in arata ta'ala namun ngarepke sapa sira al izza ing kamulyan bil asbabi kelawan sebab, khazalat kamongko ngino apa asbab ing sira, wa aslamat kalan masrake apa asbab ing sira, ahwa jamatakunu ing luwih hajat-hajate oleh ana sapa sira iku ilaiha maring asbab. Dadi Harun Rasyid pemimpin Islam, ngakui lek keliru ya keliru. Jadi ngakui kalau keliru ya keliru, umumkan.
bahwa Harun Rasyid menginginkan untuk merendahkan orang yang orang itu dimuliakan oleh Allah, dan Harun Rasyid tidak mampu umumkan. Itu kalau zaman sekarang, kira-kira yang dekat dengan Harun Rasyid tentu usul, Gusti, apa nanti Gusti tidak malu di tengah-tengah masyarakat? Nah, nyatanya Harun Rasyid tidak malu, tidak takut menanggung malu. Kalau keliru ya keliru. Jadi kalau keliru ya keliru. Aku keliru, harus ngaku keliru dan harus taubat kepada Allah. Wa hukiyalan den riwayatake wa aslamat kalan masrake opo asbab ing sira ahwa jamata kunu ing luweh hajat-hajate oleh ana sapa sira iku ilaiha maring asbab wa kuntalan ana sapa sira iku fi ghayatiz zulli ing dalem asor kang pantok wal hawani lan ino kang pantok. Apabila kamu menginginkan mulya sebab apabila kamu menginginkan mulya krono sebab, maka kamu akan dihina oleh sebab dan kamu akan diserahkan terhadap perkara-perkara yang kamu lebih membutuhkan sebab, sehingga kamu mati-matian untuk mempertahankan sebab itu. Yang tadinya santai-santai, enak-enak, duduk-dudukan, minum-minuman, ngopi-ngopian, santai, karena sebabnya diusik oleh orang lain, maka kamu berjuang mati-matian untuk mempertahankan sebab, sehingga kamu dibuat oleh sebab orang yang sangat membutuhkan terhadap sebab. Jadi kalau sebab itu digambarkan makhluk, kamu diperintah oleh makhluk itu, kejarlah aku. Kalau aku sampai lepas, kamu rendah dan hina. Dulu nggak pernah perintah ngejar. Dulu nggak pernah aku merintah ngejar kamu. Aku nemplek terus terhadap kamu. Jadi sebab itu kalau digambarkan makhluk nemplek terus. Nah begitu mengandalkan sebab, akhirnya sebab jual mahal. Akhirnya sebab jual mahal. Ia berkata, kalau kamu tidak mempertahankan aku, maka kamu akan hina. Pertahankan aku, perjuangkan aku. Jangan sampai aku dilepas dari kamu. Nah, itu gara-gara orang yang kepingin mulia dan dimuliakan mergo sebab. Itu umumnya orang-orang bodoh tidak berilmu. Kalaupun toh berilmu, ilmu tidak manfaat. Coba hikam dibaca, terus dipahami, pelan-pelan diamalkan, tentu tidak akan mengandalkan sebab. Hukiya den riwayatake an ba'dihim saking setengah ulama apa annahu teman satune ba'dihim iku kala dawe ra'aitu ningali sapa ingsun rajulan ing wong lanang fit tawafi ing dalam tawaf wa baina yadai lan iku ing dalem ngarepe rajulan sakiriyatun utawi piro-piro pembantu. Sakiriyatun utawi piro-piro pembantu buruh, cara saiki ya muhibin lah, di depannya muhibin, pengawal-pengawal pribadi, yatruduna kang podo nundung kabeh annasa menungso
Jadi tawaf ada seorang lelaki didampingi para muhibbin, orang-orang lain dipiak-piak, minggir, ndoro ku arepe tawaf, padha minggir kabeh. Jadi kemelinti ngandalke pengawal-pengawal. Mulya sebab pengawal. Fa ba'da dzalika mongko ing dalem sawise mengkono-mengkono roa itu bimuddatin kelawan let sak mongso roa itu ningali sapa ingsun insanan ing menungso yatakaffafu kang ngantuk yatakaffafu kang ngatongake epek-epek annasa ing menungso alal jasri ing atase jembatan wayas alulan jaluk sapa insan sayan ing suci-wici. Dan setelah itu beda beberapa waktu saya melihat seseorang yang ngemis-ngemis di jembatan. Ada pengemis di jembatan, saya perhatikan pengemis itu orang hina, orang asor. Terus minta Tuhan, minta sedekah Tuhan, minta sedekah Tuhan. Saya lihat orang itu. Qala ngucap sapa ba'duhum fa nazartu mongko ningali sapa ingsun ilahi maring insan wa sabbahtu lan nyerupake sapa ingsun ing insan tak serupake bidzalika rajuli kelawan mengkono-mengkono wong lanang iki kok kaya anu kae iki kaya sing tak pethuki ning tawaf kae lho, sombonge ndak karo-karuan. Wong-wong bodho kon minggir kabeh. Lah wong tawaf kok sombong. Faqala mongko nuli ngucap sapa insan li ayyi sain tangzuru li ayyi sain krana apa tangzuru ningali sapa sira. Ada apa Pak ya kok melihat aku? Pengemis diperhatikan, saya perhatikan ini orang kok kayak orang yang tawaf, yang sombong itu ya. Pengemisnya bertanya, ada apa Pak? Kok melihat aku? Fakultu moko ngucap sapa ingsun, usabbihuka. Nyerupake sapa ingsun ing sira birajulin kelawan wong lanang. Ra'aituhu kang ningali sapa ingsun ing rajul fit tawafi ing dalam tawaf. Min sakni iku setengah saking tingkai rajul kaza wa kaza mengkene lan mengkene. Begini Pak pengemis, aku ini kok nyerupake sampean ki kaya wong sing tawaf kae lho. Tingkae wah jan gedhe ndase, sombong. Wong-wong padha kon minggir. Rumah satine Ka'bah kuwi Ka'bah mbae apa piye? Wong-wong kok padha kon minggir sombong. Iku padha karo sampean Pak Fulan. Kaya sampean tapi kok sampean pengemis. Faqala mongko ngucap sapa insan, ana utawi ingsun iku zalikar rajulu mengkono-mengkono wong lanang. Pak, itu memang aku. Yang sombong ketika tawaf itu memang aku. Takabbar tu sombong sapa ingsun fi maudhi'in ing dalam suci panggonan ya tawadu kang padha tawadu fi ing dalam maudhi sapa annasu menungso fawadu'ani mongko ngasorake ing ingsun sapa Allah fi maudhi'in ing dalam suci panggonan ya tarafa'u kang padha mulya fihi ing dalam maudhi sapa annasu menungso itu memang aku Pak. Aku sombong di tempat di mana orang-orang bodoh tawaduk, maka aku direndahkan oleh Allah. Di mana? Di tempat orang-orang yang pada mulia, di tempat-tempat yang orang-orang dimuliakan Allah, aku malah dijadikan ino dan asor. Dan di mana di tempat-tempat yang orang-orang podo tawaduk, malah aku sombong. Nah, giliran di tempat-tempat yang podo mulyo,
saya malah ino. Qala dawu sapa mu'allif tanwir, fa ini tazazta mongko lamun amprih mulya sapa sira billahi sebab Allah, dama mongko langgeng apa izuka kamulyan sira. Mula lek kepengin mulya kekal, jadikanlah Allah penyebab mulyamu. Jangan kamu jadikan muhibbin penyebab mulyamu. Lek muhibbinmu protol, ilang mulyamu. Wa ini tazazta lan lamun amprih mulya sapa sira bigori kelawan liyane Allah, fala bako amko ora ana kekal iku maujud li izzika kedue mulya sira, idla bako akrono ora ana tetep iku maujud liman kedhe wong anta kang utawi sira bi sebab man iku mu'tazin wong kang mulya. Kalau kamu merasa mulia sebab selain Allah, maka tidak akan kekal kemuliaanmu. Karena tidak ada kemuliaan bagi orang yang sebab orang itulah kamu mulya. Qala dawu sapa mu'allif wa ansadna lan nembangake ing kita sapa ba'dul fudola linafsi kedue awake ba'dul fudola. Rupane tembang ija'al bi rabbika sa'na izzika yastafirru wa yasabutu. Ija'al ndadekno sira bi rabbika sebab pengiran sira sakna izzika ing tingkae mulya sira. Jadikanlah mulyamu sebab Allah, atau sebab Allah jadikanlah mulyamu sebab Allah. Kalau begitu berusahalah bagaimana supaya kamu itu mulia sebab Allah, jangan sebab yang lain. Yastakiru mongko tetep apa mulya, wa yasbutu lan tegese tetep mulyamu tetep sampai mati pun tetep kuburamu banyak yang rawat, banyak yang ziarah. Mergo kuwi mulya menurut Allah, sehingga mati pun kamu tetap dimulyaki. Fa ini tazazta mongko lamun dadi mulya sapa sira biman sebab wong yamu tukang bakal mati sapa man, fa inna izzaka moko temen setene mulya sira iku mayitun bakal mati. Lek mulyamu sebab wong sing bisa mati, maka mulyamu pun akan mati. Qala dawu sapa mu'allif wa takholalan manjing sapa insanun menungso ala ba'dil arifin ing atase setengah ulama makrifat, wa huwa khali utawi insan iku ya begi nangis sapa insan. Faqala mongko nuli dawuh sapa ba'dul arifin, masa nuki iku apa saknuka utawi tingkah sira. Ada seorang manusia masuk ke tempatnya ba'dul arifin dengan keadaan menangis, melebu sowan nyanggone salah sujining kiai terus nangis. Ditanya, apa masalahmu kok kowe sampai nangis fulan? Kala ngucap sapa insan, mata ustadi, sampun mati sapa ustadi guru ingsun. Kiai saya sudah mati Pak Kiai. Jadi kiai saya sudah mati. Faqala mongko nuli ngucap lahu maring insan sapa zalikal arifu mengkono-mengkono wong kang makrifat ngucapake walimalan krana apa ja'al tandadekake sapa sira ustadzaka ing guru sira man ing wong yamu tukang bakal mati sapa man
Jadi kiai iki paham kalau dia nangis itu bukan nangisi kematiannya gurunya, bukan, tetapi nangisi mulyane ilang. Dulu kemana-mana saya dipanggil Gus-Gus sama masyarakat, mergo kemana-mana aku nderek ke kiai, padahal aku penderek, tapi masyarakat mulya ke kabeh, pinarak Gus, wis ngopi ra tau bayar, tuku rokok gratis terus, keramat gandul. Nah kiai ini mati nangis, bukan nangisi kematiannya kiai, tapi nangisi ilange keramat gandule. Mula diwehi pitakon karo ulama arifin, kenapa orang yang bisa mati kamu jadikan guru? Iku maksudnya senengmu ngandelke mulya mergo sebab, akibatnya lek sebabe mati mulyamu ilang. Saiki lek tuku kopi piye bayar Pak Kiai, lek njaluk rokok piye mboten pareng kon bayar. Iya, mergo kowe mulyane krana sebab. Wa yuqalu lan diucapake laka maring sira apa idza i'tazazta tatkalane ambre mulya sapa sira bi ghairillahi kelawan liyane Allah, fa faqatahu mongko bakal kelangan sapa sira ing ghair. Apabila kamu mencari kemuliaan dengan selain Allah, maka kamu akan kehilangan kemuliaan. Ojo merasa mulya sebab kiaimu, ngalor ngidul kopi gratis, rokok ra tau bayar mergo kiaimu. Lek wis kiaimu mati, kowe piye saiki? Marung bayar, rokok bayar, iya toh? Wastanatta lan lamun sendenan sapa sira ila ghairi maring liyane Allah, fa atim tahu moko bakal kelangan sapa sira ing ghair. Janganlah bersandar kepada selain Allah, maka kamu akan kehilangan, karena yang kekal hanya Allah, selain itu semuanya fana. Wa ngadzur ila ilahikal ladzi zalta alaihi akifa lanahriqannahu summa lanansifannahu fil yammi nasfa. Wangzur ningalono sira wahai Musa Samiri ila ilahika maring pangeranmu alladzi kang zolta kang dadi sapa sira alai ing atase ilah iku akifan wong kang nyembah. Lihatlah patungmu yang kamu sembah, lanahriqannahu yakti bakal bakar temenan sapa ingsun ing pangeranmu, summa lanansifannahu mongko nuli yakti bakal ngabur-ngaburke sapa ingsun ing pangeranmu fil yammi ing dalem segara nasban kelawan ngabur-ngaburke. Lihatlah itu patungmu yang kamu terus-menerus menyembahnya, akan aku bakar dan akan aku apa kuwi awur-awurke di lautan. Innama ilahukumullah, innama ilahukum angin pastine utai pangeran sira kabeh iku Allahu Allah, alladzi kang la ilaha kang ora ana pangeran kang hak illa huwa kejaba Allah, wasi'a amot sapa Allah kulla sain ing saben-saben suwiji apane ilman ilmune at-tayyu al-haqiqi wallahu a'lam bissawab.